Dina uta lho. Ngenteni arep begal kok gawe sego men ora klireng. Dene iki kaya kabar belas ora menungso liwat. Dampet nah pawak aku lho jane rumah sakit wis kuwereng kaya ngene iki jane iki. Hei, jaluk segone aku. Rene nggo sego ora, aku luwe njaluk segone. Hei. Aku njaluk sego. Urung maem kat wingi iki. Luwe. Iki kadinge lho, urung iseng aku iki. Piye? Nggo sego apa ora? Tak danten-dantene lho. Ora ana aake dadi nang iseng. Urung madang kat wingi njaluk sego. Aku pendekar kok jaluk sego. Ah. Modele kaya yuyu ngene ngaku pendekar. Wapret pisan mlecet teko kolam ngono lho paling. Pendekar apa duwe? Pendekar cap apa kowe iki? Oh, nyepelekne. Jaluk sego kok suarane malah kayak wedi. Amput. Ayo ora nyepirakne lho. Bocah sak pitak cilik ngono rek malah. Aja nyepelekne wong cilik. Oh, damput. Ya. Ngaku kalah. Modele lho kaya ujung-ujung rek ngene rek. Kowe nek rene golek sego ora enek. Nek kowe rene golek aji-ajian, aku lho kudange. Ora lho, Mbah. Ki umpamane aku engko nek umpamane arep tok wae aji-aji. Tengku ki adan ki luwe. Ngising lho ora nang teleke, Mbah. Kira-kira piye masuk iso tak gunakne. Preman kok wedi luwe. Oh, weteng keadaan luwe lho, isine mengangen tok kok arep diwehi ilmu. Ya wis, Mbah, nek ngono. Aku manut. Wis bar. Ajianku tak kene kowe kabeh. Kari siji iki sing urung tak kene. Nggih, Mbah. Jale madhep rono. Wis bar. Masa wis Mbah iki, Mbah. Mayare wis ngene iki tok. Ki aku sekti ya. Mayar tekamu. Iki ilmu pamungkas sing tak kene kowe. Ilmu paling ampuh dhewe sak jagat raya. Walah. Berarti ilmumu wis tak tokane aku kabeh ya, Mbah pisan ya. Iya bar, wis tak kene kowe kabeh kuwi ajianku. Kuwi sing paling ampuh dhewe. Gek, kaya napa Mbah kae, Mbah? Biar tenan lah kowe, Wong iki pecah-pecih biasa wong luwe kok. Mbok wae aji-aji. Aku oleh warisan. Kabeh tak poklek ndase. Wis. Ora kangge. Rajar iki. Sopo iki murid sing mateni guru dhewe? Repot iki. Kadung dadi wong digdaya, wong sekti tapi ora nek tanding lawan. Repot malah iki dadi. Kula luwuk. Kowe to?
sing gawe ontran-ontran mateni gurumu dhewe. Nek iya arep nyapuk, kowe apa arep wani karo aku? Jenengku Barudo. Aja wani-wani kowe nantang karo aku. Apa pengen lakonmu kaya guruku tak ceklek? Ora usah kakean muni. Kowe mau pendem gurumu apa ora? Apa kowe sing tak pendem? Lah, kae iki lho tok gua ning bluwangan kono ora jadi pendem wis pangan iwak lele apa iwak apa kono. Ora usah dipendem. Gua neneng nggon bluwangan kono. Kena. Saiki genten aku tampanono. Watu siji dadi 5. Watu 5 dadi sak bongkahan sing gedhe. Ampuh tenan sakti. Kudune aku nek ora wani. Iki mau cilik. Tapi ini semono. Tampanono. Watu gedhe dadi gedhe. Dadi watu sakmono gedene diangkatne gedhe malah dadi gunung mlayu aku. Nek selamat. Oh, ora gawe ora. Gurune sampe. Kan iki pisanan kan sik premane. Oh iya ya. Sampai rambutnya hambul-hambul ngono kayak di taleni kene. Ora sakti udeng. Taleni. Katoke ireng nang ya. Lho lek gak ada katok mriki lho. Nanti ya. Oh. 3. Tapi kok sulit amat ya mencari murid untuk mengisi padepokan ini. Satu aja nggak dapat. 3. Sik tambah 3 nih. Tapi kok sulit mencari murid untuk mengisi padepokan ini. Ya. Tapi kok sulit mencari murid untuk mengisi padepokan ini. Untuk mengisi padepokan ini. Jadi bahasane ki Tapi kok ya sulit mencari. Cari aja mencari, cari langsung. Tapi kok ya sulit cari murid. tapi Kok sulit mencari murid. Tapi kok sulit cari murid. Ngomong gawe kalimat dhewe penakmu piye ora apa-apa lho, Mbah. Tapi kok sulit Cari murid. Tapi kok sulit cari murid untuk mengisi padepokan ini. Gak lanyah ya. Gur karek lanyah nih, ya ta. Pikirku ki aku ngetekne padepokan olah murid sing akeh ki tak didik ngancanakan sing apik ki terus ora terkalahkan karo ngendi ae. Tapi gue sih lho kok angel men. Nasibe iki kok terus piye? 3. Mijet, Mas. Jumati. Lali ta. Gur ploroan tok ngono. Lha kapan ngomong iki? 3. Aku luwe. Iki sego. Nah, iki. Lah 3. Aja guyu lho kowe. Aku wis Sambat ngumpet, cek. ngumpet. Ayo Mas, jadi sing pisan Mas. Aku luwe. Iki sego. Hah? Ya lu sego, kowe ndok sego.
Lho ora nang nyaur 3. Dijalu sego rek. Iki. Aku njaluk sego. Urung madang. Katinge urung kencok. Saya hati-hati. 3. Iya, aku njaluk sego. Urung mangan kat wingi aku iki. Urung ngising lho. 3. Iki ketahe wong ampuh iki. Tapi ora tok gendeng. Weteng keadaan duwe lho, isine mengangen tok kok arep diwehi ilmu. Entot iki to. Sopo langsung guyu ngene, Mbah yo. Mbah Mas Jumati kan posisi sik merem. Terus melek. Rungokne. Le Jumati leh mutapan wis rampung le. Terus gini. Nggih, Mbah ngono. Sampeyan omongane ya gur sak kecap-kecap ngono. Iki kowe wayahe medhun gunung. Iki ngisor ana wong. Intine ngomongne preman, gurune ngabari preman. Iki enek bocah karo kowe sak pantaran kemaki. Iki lagi mbeguru arep gawe onteran-onteran tanah Jawa iki. Saiki tanda ngono le. Nah, kurang lebih ngono ta. Dadi ngomongne ngabari murite enek preman sing kono lagi mbeguru kan calon mengkondang cara anune. Mbeguru iki engko sing ngadepi ngono lho maksude. Anu ya nyeluke anu sing video. Dadi sakana kaya aku iki. Oh ya wis kena heeh. Le. Oleh. Gitu. Heeh, pisanan, heeh. Pisanan saka merem sik, Mbah ya. Yo, 1 2 Terus iki langsung aja Mas, terus ngene. Jenengku Jumat. Jenengku Jumati. Kowe kudu tanggung jawab matine gurumu, ya. Matine gurumu. Kowe gelem mendem apa kowe sing tak pendem? Nah, ngene ya. Kan ngene sih bisa ditinggal. Kowe gelem mendem gurumu apa kowe sing tak pendem? Lah kowe engko nyaurine ngene. Lah mengke kok gua ning kali ora apa-apa lho, ngono nyapu dadi pendem. So, batek. Yo. Poin ini sing mletre terus ngono. Wes ora usah kakean ngomongi panu. Nggih, panu piye to iki tato kae wingi kan ngono to. Wes saiki ora usah kakean muni. Kowe gelem mendem gurumu apa kowe sing tak pendem? Ngono ya. 1 2 3. Ayo kan. Aduh, sik. Mau anu.